wonge. Sotok cemburuan, heeh. Tapi FB enak loh. Iya, dijak cerita itu lebih enak nganu timbang Sasa. Nek Sasa modele dhewe. Iya. Wong kudu ngono ceritaku, aku mau ngrungokno. Foto ambek arek iki coba iki sekarang. Tenang lek Ingin kululukan. Iki meneng duduk dhewe. Delok tapi aku siap foto makan sekali. Makalah dia arek iki kok. Ya lek garap kan nek kan cuma soal. Nah, oh. Aku kok aneh. Aku sing pusing mbak Uli. Aku sing pusing ngene. Aduh, aku iki Iki salah pilih fotone ya fotone wong. salah pilih. Sing bener ya iki. Enggak mesti Ya njupuk papat sing rasane. Sano lah aku merono sama Cinta. Nanti anakku heran. Iku moro meskipun dengan kulit lanangan.